Laju akhiripun caos panglipur samapun dari itipanilah saking panjenenganipun Mbak Ayu Nuri Norma Sragen Asri. Lelelelong, lelelelong, leleling, lelelelong, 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 Jih, saderengipun De Nuri wilujeng siang. Wilujeng siang Kang Mas. Alhamdulillah kelampan sowaning lelatan Pelok Sari. Nggih, senting. Senting sliramu ki wis tak ancer-anceri, tak kon lewat Mangungulon Tugu Lilin ngidul kok lewate rumah sakit Banyu Bening lah, kulik dalan sing rodok kepenak malah kowe. Lah iya ki mau sopirku ki seneng dalan sing bolong-bolong jeglong-jeglong ku mau lho Mas sebabe. Dadi meleh dalan kono. Nggih, sawetawis menika wonten acara foto pangeston saking kadang-kadang PT menapa Pak? Iska Indojaya. Ugi saking kadang-kadang Besan. Konco kadang MTSN utawi menika kadang saking SMIS. SMK kok SMIS. Ora SMIS. SMIS ki apa? Oh, lah. SMK lho kok ya. Sekolah menengah istirahat selamanya. Pilak kowe ora sekolah. SMIS. Foto pangestan besarengan temanten. Nggih, ya wis ora usah kakean le digunem, ora usah kakean le direbuk, panglipur. Nggih. Ya, larase manut karo kowe. Manut. Anu napa nyuwun dawuh Pak Lurah. Oh nggih. Pak Eko. Nyuwun dawuh Pak Lurah menika Pak Eko. Wilujeng siang Pak Eko. Monggo Pak Eko. Bu Lurah. Nggih. Ngersakaken menapa? Biasanipun Pak Lurah menika pelok barang. Kelinci ucul. Kelinci ucul. Ning iki nek ora Kakang Karya wis ora jos swara iki engko. Ning iki mubar Kang Karya nek anu tak diselingi sik. Nggih, diseling sik. Engko Pak Dikarya sing bawa kelinci ucul. Iki diaturke selindro meneh wae. Nyongo meneh. Pokoke nyongo sik bar iki lagi nenem. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang holah budaya sowan menyang kutha gedhe Bandara terus angungrum selendang kuning kang saking ukir swara kurang permono ning wasis angungrum swara kurang permono ning wasis angungrum nadyan tanggane kekidungan ki ora sepiro ning pinter ngeloni kuwi angungrum. Oh, sapa kuwi? Aku deh. Oh, enek tunggale to. Enek. Angungrum marang Bandara Dyah Sulistya pijer ngencengake alis terus tresno
sesideman tenan awan iki mujudake kamulyan kabagyan sinung kewahyon sebab atase karya budaya iso ngejob kowe iki tenan rajan lah ngapa kowe aku ki murah lho seragen kowe iki jobmu ning kono-kono kuwi lah jawahan wae tandha mata monggo senadyan tora misra pandhawata sing tak tutup senadyan namo sepele ngelingake kabeh lan labete rembulan lumaku kang madeni lanci lalu ayo tumete sing banyu ngelingake ngene atiku jane pengen sowan Pak Lurah pengen salim. Oh, nggih, monggo. Tapi nggone kok ya ora kosong. Mboten menapa. Monggo nyaket. Kok ndak glundung? Mboten menapa. Monggo nyaket Bapak Lurah Eko Sapto. Monggo nyaket. Mboten apa-apa nggih. Nggo ora arep salim tok kok ya. Oh, nggih, mboten menapa-napa. Dangu mboten kepanggih. Nggih. Tatan kata lompen mriku kunjuk pepunden among tamu ing antawisipun Bapak Yoto, Bapak Yatno, Bapak Jumadi sanes-sanesipun wilujeng siang wilujeng lelenggahan. Nampi krawonipun para pepunden. Ayo seliramu tak parki. Ayo aku digandeng. Iki kabelku ora tekono. Nggo sing liyane. Teko dawa kok. Ayo. Ah, wis, ora teko kabele. Bu iki kok ya langsung dipethik lho, Mas. Amplope Pak Lurah jare. Ya wis. Mboten amplope, Bu. Nyaket Bapak Lurah sik, Dok. Nyaket Bapak Lurah. Ayo aku kok ndak glundung kok ya. Cek. Nyuwun pangapunten Bu Lurah, wilujeng siang, Bu. Aja. Bu Lurah iki piyayine cantik. Ora ono sing candhak kabele, Nok. Ya, aku dhewe wae. Ya, wis ora apa-apa. Cih, wah nggone kaya tingkat ya, Mas. Iya, wah jan kaya tribun iki, Dik. Wilujeng siang, Bu. Wilujeng lelenggahanipun nggih. Wah, jan anggere lenggah. Wilujeng siang, Pak Lurah. Rumangsaku Nuri ki anggere lengganan kok le apal. Ora, wilujeng siang. Jenengan niku kok ya bethek-bethek. Napa niku? Alah-alah kula niku mung ngajeng salim kok ya. Alah. Mas, riyo iki. Ah, wis aku Pak Lurah ki nggo arep tak salimi rokoke jek utuh lho diguwak lho, Mas. Aku malah perke. Pak Lurah mengke ngersakaken menapa? Kelinci ucul. Oh, nggih, lak yo tenan to. Nggih, kandhane, Dik. Kelinci ucul, Pak. Bisa. Aku perke apa? Anu Dek Nuri. Mboten, pripun? Aku nitip sisan, Dik. Apa? Aku nitip sisan. Lanangan ora kanggo. Kelinci ucul kalih napa, Pak? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Lah dikantongi neh, Mas. Tak dikantongi meneh. Iki mumpung larase Slendro, bibar tondo moto bablas kene gubuk asmara. Mengko walik larase ganti kelinci ucul. Nggih, yo ditelaske. Kula ajeng bali mriko, Pak. Nggih. Mboten sios. Lah aku wis bacot medho lho, Mas. Kowe iki kere kok. Mboten kula iki yo. Nggih. Kula me bali mriko tenan lho, Pak. Ya Allah. Estu niki, Pak. Kok baleni neh, Dik. Kok baleni neh. Ora, Pak Lurah ki tanggap sasmita kok. Ora sumelang. Matur suwun, Pak. Nyuwun pangapunten. Jane aku nggo arep ngaruhke lho, Mas. Iya. Rumangsaku nek apal. Nggih, wilujeng lenggahan nggih Pak Lurah. Yo.
tak simpen ana kamarku ati foto pangeston tasih gilir gumanti sinartan suaripun para kadang karya budaya ayo dihabiske Mas catatan jroning atiku ora luntur saya merati aku kowe dadi kanca merga
goleren ning gubuk asmara. Matur suwun Pak Lurah. Nggih.